Oh iya, siap. Nanti kasih nyata. Yo, Siapa? iki Ben Keral. Oh, oh. Ajar kendel. Iki ngomong-ngomong kan Mas Bakul Cimol ki oke pisane kita melu dayan, Mas. Nggih, nggih. Jena Ora, iki biyen wis tau. wis tau piye? Biyen wis tau. Derek sinau nih. Ah, ora iki padha-padha le sinau kabeh. Sinau bareng pokoknya. Monggo dikasih suara emasnya. Mas Irul. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe Wis kadung mati rasaku nimang srungono tangisku becike koe lunga saka uripku Pari pasan ngrengget lintang ning angkasa koe teka gawe lara bareng tresno iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawe lara atimu Bubu sing nelongso. monggo sikat Kene apa sifatmu saiki wis beda koe ninggalke aku mentengke wong liya Namu saiki wis sirna koyo lumut ing pinggir segara sesening jero dada pancen nglarake arep kepiye meneh kowe ora duwe aja salah batinmu marang kahananmu nimas pupusan rasa tresnomu Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe wis kadung mati rasaku nimas dosaku kowe lunga saka uripku mari pasan krangket litange angkasa kowe teka gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawe lara atimu Kenek apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa rasa tresnomu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara sesening jero dada pancen nglarake arep kepiye meneh kowe wong ora duwe aja salah batinmu marang kahananmu nimas pupusan rasa
iko lunga saka uriku paribasan rake lintang ning akasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Apa iki satenane takdirku sing jawabke siramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku nimas dumono tangisku beci eko lunga saka uriku Paiban lintang nek angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Cara Jawane lagune pupusing nelongso. monggo diartekke Nek cara Indonesiane ngene iki Mas Rut. pripun